kedhepe netra namung sak mriku dinopet ketingal sanalika sang resi Begantar Manadewa ngrapak ngaji ingkang den wastani Ajan Kumayang asmane daya dayane Ajan Kumayang sami kaliyan ilmu petak begendong ambiak aja demapak jalma manungsa den senggrang ora luwung bolong den senggrang ajur nomor sapalang-palang sanalika rampung pangerapali Prabancana Gatotkaca Antaja Antasena den senggrang tanpa daya tangane putra Pandhawa pancen nyoto siramu ora kulak werta adol pangrungon takaya apa yen pancen nyoto siramu guru ngerti lan resi Begrawan saka Dempok Pertapan Awal Langit Permanadewa apa ora mudhi kanan yen aku iki gegedhek satu tamat manggala uning ana ing alam donya kena lara luput pati lan yo yen pancen nyata kaya mengkono Permanadewa luwih becik aku patenana yen bandok gawe wirang ana ing alun-alun kraton Batana Kawarsa ora ndedaya kekuatan apa-apa kaya-kaya awakku kekuatanku dilolosi bayuku luwih becik patenana jaluk mati isih tumoni iki ana pendhita njaluk modar ya cek tumoni tapi waro siramu ora duwe angger-angger tak kaya apa wong pendhita kok njaluk ngerti ora ana kanane sipate manungsa njaluk mati ku yo ga ana njaluk urip iku ga ana lantaran iku mung peparange Gusti kabeh iku peparing ana lair coere njaluk urip ana lair coere aku biyen njaluk urip ana urip iku mung peparing mula bukan nek wis urip siramu kudu nglakoni kewajibane urip ngerti kok
umpama dadi lurah sing temenan dadi lurah ngerteni kewajibane urip ngayomi karo masyarakat. Dadi bupati yo ngerteni kewajibane urip diparingi derajat dadi bupati umpama kudu iso ngayomi saking para kawula. Aja kok temen bladrodro kon pendhita. Aku gak ono wong sakti kejaba aku ngono. Ya. Iki pendhita kula temen kadang temen kadang. Nek dipercaya kadang gak kena. Yo yen pancen kamu kuwi wis aku pasrah karo awakmu. Mbok lem pateni monggo. Mbok lebokno ana pakerjaan yo monggo. Nadyan aku mbok rangket kon kok ana alun-alun panas kepanasan udan kaudanan monggo gumantung saka sing ngersakno. Nah iku cocok dadi pendhita iku cocok. Ngene ya Bro Konjone. Iki dina sirane tak lebokno ing pakunjaran. Pakunjarane wong Ngamarta. Dene putra-putra Ngamarta ora gelem mlayu. Sisan-sisan angin jorot jati ngapo yang perlu tak ketok igulune kabeh. Iki pendhita ora dipercaya pagane. Yo yen pancen kamu ngono wis aku mbok lebokno ning pakenjaran. Yo yen iki dina yer putraku Dewa Sampurna bedes belek lebokno ana ing pakenjaran. Jagat Sanghyang Dinatara Dewa Bathara. Yo Boncana iki dina wis tak rangket ndak lebokno ana ing pakenjaran. Gatotkaca Antarja Antasena gak gelem mlayu. Sisan-sisan angin jara jati ngapur ndak jedwing kangenmu.
iki kaya apa Dadi Antasena ngene ya Kang aku iku rumangsa gawok rumangsa era delok entah ana pendhita kok sombong iku delok entah delok nyekel once sakmono gedhe delok yo jigran lho iku nek gak salah iku karo Ki Jumali nek gak salah lho wong jaluk tawuran kok dadak metiti kaya ngene ya dialah iki ya apa ya naik ini jadi iki dia ora urung nikah karo aku yo gak cukup disembur kuno darbeni ilmu yaiku pawangi bisa namun bukannya aku lho masukmu kaos kotang dicepot tuh di luar kopiah dicepot nganggo katokan kolor tok metingkrang warung Ki Jumali jomplang kan warung iki nek gak kon jomplang wah Kakang ayo balik aku tak mlebu menyanyi dasating mroko Kakang gawe kaca mungkin mau gentor wah iki kaya apa ingkang winursita tunggal lakone nanging ing ngriku seje padunungan boten anyaryosaken lampahe putra Pandhawa ingkang kabujung lan Resi Begawan Permangadawa nanging anyosaken wonten ing Karang Tumaritis Desa Karangkretak desa ingkang ayem jenjem boten wonten ingkang nguciwani manggen wonten ing Karangkretak sinten wonten ing ngriku Ki Lurah Badranaya ya Semar ya Bujagati ya Sanjang Ismaya ya Prancana Bagong kakek anu dole ini aku kebekanen karo awakmu Bagong iki dene aku duweni gawe duwe gawe apa duwe gaya ngurmat desa dole mergo desaku saben taun diwak muga-muga disuwurna karo buyut sing babat desa disuwurna karo Gusti Kang Akarya Jagat anak putu-putu kabeh supaya slamet ora ana sambekala apa-apa dhewe mergo buyut biyen iku sing babat desa biyen dhewe direwangi perang karo genderku direwangi perang karo Demit Irwilu Banaspati awas gegledekan Ji Andole bareng iki wis mari babat ketok Padang Terawangan anak putu nek gak ngilingi karo sing babat desa kebangetan lho
Mula bukane Bagong rini yo. Lapo. Sot diceluk makdemu ki lho. Ana apa makde hamin abadi. Oh kate sempol niku. Jenengamu kok kenduren to. Lumbung desa Prapanipo Kramakarya nimbali karo awakmu nimbali karo sekeng masyarakat kabeh nggih iki dino aku sedya duwe gawe yaiku ngruwat desa kudune yaiku anane nganggo Purwakone uri-uri budaya Jawa tegese tole ruwat desa ku ngilingi karo sing babat desa saora-orane setahun pisan ayo ngumpul padha kirim donga supaya kanane kula disuwurna karo Gusti kang akarya jagat boleh boyok sing sumare manggon ana ing desa Juwet sing babat desa biyen iku dudu badan raga wis badan sukma. Lah dene badan sukma iku wis caket karo yang darbe pasti, caket karo sing gawe urip kowe. Nek badan raga pangelamun. Guru sing badan raga iki ailingo karo boyot supaya boyot kresa nyuwun karo anak putune ben slamet ora usah siji alangan apa-apa tole. Aja salah nrimo. Nek salah nrimo jare ana sing ngomong luwih desa kathik uri-uri leluhur sing babar desa musyrik. Musik cangkem sapa sih? Ojo kathik ngono. Aku gak kuat. Made babat made dilono elek bandang. Pokoke sing gawe urip gak ngono elek lho made. Iya Pak. Tapi kebangetan wong luar desa jare diarani musik bareng karom dan apa iya dheweke titik-titik dosa titik-titik karom dheweke wong diponani sing gawe urip tak opo ya wis ya wis bacan enak dadi wong iku ngalah wong ngalah iku kersane Allah iya dole tapi jenenge menungso wis aja kontreken muli ya Pak isane muli ya ngono sing penting awake dhewe giat lumae Bu ibarat kamu sedaya menapa dene bapak yo